Cinta tambah cinta apa? Sama dengan aku dan kamu. Eh, aku rabiku kemeruputan aku. Piye kon ngono we mau nganggo parikane beres. Sampean ngerti bedane wayang karo sampean? Wayang karo aku apa bedane? Yen wayangi saya tua, saya antik. Yen sampean tak sawang saya suwe kok saya cantik. Pak Cahyo, Pak Cahyo. Bapakmu dalang ya? Dalang, kok tahu? Pantesan, wayanganmu selalu ada di kelir kehidupanku. Elisa. Interupsi. Wah, ini rapat pleno ini. Nyuwun sewu penonton, nyuwun sewu. Kulonten mangewu bu, mboten namung sewu. Pripun bu? Menang ngodi sik. Ora ngerti lah aku nesu kowe. Aku iki bojone lho ning kene. Rumangsamu kok lakmu gojekan kok kenemenen to? Masamu ngono ndak menusuk hatiku. Lek gon parikan ngono wae pantun aku ya iso kecil. Wah, ya pinter genah bojoku sing ayu dhewe kok ya. Cerdas. Kekengane pusat nek. Kekengane pusat iya ya kowe ra. Estenyek. Ora iso dibantah lek iya ya. Aku ya iso lek gon parikan ngene. Coba. Yen pancen iso coba kaya apa wong ayu. Golek kerdus. Wah, lah ini malah rosok iki. Neng kota Garut. Rungokno. Golek kerdus neng kota Garut. Nggih. Bojoku Bagus njaluk disampluk parut. Tutuk-tutukno. Neng Garut bulu tangkis. Yen kok sempluk pelampluk parut tak tangkis. Juga neng di wow, Magetan ya. Tanggal 6 juga. Kulo banyak lo ikut panjenengan. Alhamdulillah. Makasih lo Pak Cahyo. Mergo aku iki lek sampean eneng ngono rumahku powerku iku ya tambah ngono lho. Dadi jenengane mempunyai daya tersendiri ngono lho. Dadi sing maune jane mung aki kekuatanku. Sampean teko dadine diesel. Alhamdulillah. Madianto kudu nganggi mati sik. Ayo. Ya mungkin kudu ngono kok. Mati njok metu diuripke. Diurepke karo tukang son itu loh. Lek mati ora iso metu. Metune listrik itu loh. Oh iya. Asosiasi adalah geng ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu, sowan kula. Kula ngaturaken kula nuwun. Para sedoyo sederek nek kirim tak dadekke sederek, Ding. Sederek menapa dene sedulur para rawuh ingkang sampun kersa. Ora sederek. Sederek. Alon. Lah sederek iki wingi tegese engko glandang treke Pak Lurah iki jenenge diderek ngono. Derek. Sederek. Derek. Derek. Sederek. Nah. Ingkang sampun rawuh, wilujeng rawuh, wilujeng. Wilujeng. Ora wilujeng. Aku keceruput terus e. Keceruput terus itu. Apa? Kedrucut toh? Iya, ke bawah logat wilujeng. Wilujeng dalu para rawuh sedaya baik warga masyarakat macanan maupun Jawi. Warga masyarakat. Kan itu bahasa Indonesia. Iya, lek dijawake ora kok diganti oi mboten. Neng poro kawulo tapi warga sedoyo. Kawulo itu saya. Kawulo niku saya. Kalau sebanyak apa? Apa? Kawulo. Kawulo kata. Oke, sugeng rawuh. Wonten dusun macanan lan matur sembanwon Bapak Lurah Jarwo. Besti aku yang Jarwo sudah. Jarwo kuat. Iya, karo kancane Pak Sopo iki ya. Kowe sampun nimpali dumateng kula, geng. Nggih, mugi-mugi dados berkah panjenengan pejarwo. Lan sedaya masyarakat yang sudah hadir kula dongakaken. Mugi-mugi panjenengan binaringan pancang yuswa, binaringan sehat. Amin. Binaringan rejeki ingkang kata. Amin. Binaringan apa njaluke apa? Biasane donga sinden mandi lho. Request jaluk bojo. Ah sapa?
Jaluk bojo aku yo gelem. Aku jaluk bojo seprono sprene rung dadi-dadi. Awakmu selerane terlalu tinggi ngono lho. Piye kok terlalu tinggi? Terlalu memilih. Sedengan paring ora yo 120 cm kan ora terlalu tinggi. Oh, maksud iku selerane lho, ora kok dhuwure iki ora. Oh iya. Mergo akeh contone lho, Mbak, lek sinden utawa wong ayu iki selerane terlalu tinggi, akhirnya malah mundur-mundur ora rabi-rabi dadine perawan tuwa. Perawan kasep itu apa? Kasep itu apa? Telat. Oh, telat. Kaya rabi randang rabi. Lah nek perawan nek telat yo ora sido perawan. Perawan telat itu apa? Kowe omong kamu tak soto lho yo. Lah ini aku kan menganalisis melogika kan. Terlambat tegese. Terlambat. Upamane wong wedok iki standarte rabi umur 28, 29, 30. Ngono gandeng kakean pilih-pilih. Kuwi standar ngendi? Standar. Standar kene to. Wong Jawa to. Lah aku kan dudu wong Jawa bebas. Genmu piro umur swida? Ya jo. Ya paling enggak ya 23 doso. Besok sebentar lagi lah. Woi, ya. Omong apa toh sah? 30 itu loh. 30 tahun, bentar lagi pak. Paling yo tahun ngajeng. Panjenengan dong akaken ge? Tahun apa? Tahun ngajeng. Panjenengan dong akaken kulo. Gek panjenengan panjenengan dongane aku ben rabi-rabi gek. Eh? Gek dongane panjenengan iku ben kula mboten rabi-rabi. Upamane ora rabi ya, nuwun sewu ora masalah. Sok-sok ya. Sok-sok ya. Sinden pamane kondang apa penyanyi atau artis kondang lek wis rabi, nyibarate bunga itu akan layu. Lek rabi wis rabi. Payu, Pak. Wah, ya nek aku kira popo ora payu jane iki. Aku tak melu ngecor apa aku dodolan cilok ya gelem kok. Rapopo rapayu karena aku yang aku seneng itu nanti ada generasi baru yang muncul lagi gitu loh. Oh, arep dolan cilok. Waduh kuwi dadi sinden, dadi bintang tamu, dadi gestar. Ngono kan kok gentenan silih berganti. Ya rapopo apa sampean ora nampik upamane nyinden wis ora payu ya upamane wis sepuh terus dolan cilok ya ora masalah. Engko sing didol cilokku ya. Cilokmu aku terus gawe cilok ning omah ngono lho. Kuku pentol bakso kae terus sing ngedol sampean. Oh, dudu alah. Wah, aku ora saru-saru. Lho, padha karo sampean mau asosiasimu sing salah. Asosiasi. Mergo pikiranmu reget negatif, akhirnya ya arahmu ke situ. Oh iya, itu cilok semacam pentol kan. Bakso pentol. Yang itu kan? Bukan pentol. yang satunya lagi kan? Yang satunya apa? Hah? Enggak ada yang. Kan ada dua. Apa? Asosiasinya. Oh, iya. Nggih, pokoke kula nderek mangayu bagya anggenipun merti dusun apa wilujeng dusun. Di sini apa namanya? Cara mriki bersih desa. Bersih desa. Nggih, karena banyak sekali sebutannya, ada aum, ada macam-macam. Kalau di sini bersih desa nggih. Mugi-mugi panganjeng-anjeng panjenengan sedoyo saget kasembadan ngaten kemawon menapa mawon ingkang dipundhongaken mugi ditirakaten sareng-sareng sareng sahali yo lah jangan marmarot to Elisa iki kakean ndonga terus ning ngambengi randang metu-metu ora lah kan sing penting iku secara iki sinden ki iso ndongakake nek ndongake sinden kan banyak tirakat ben-bengi tapi tirakate sinden terus ya sinden ki mergane mesti arang-arang dedonga. Mergane kan peye terus. Iya. Nah, nek wong arang-arang dedonga biasane sekali ndonga mandi gitu lho. Kuwi rumuse sapa? Jarene. Jarene sapa? Jareku. Sampeyan kok ya iso wae. Asmane Pak Lurah Sujarwo. Ayo. Yen aku memaknai Sujarwo suki luwe, Jarwo ki tegese wong sing jujur bloko suta. Dengan kejujuran, dengan juga hal yang sederhana, dengan prasojo kepada warga masyarakat, dikatakan apa adanya, mampu membangun lahir batin terhadap warga masyarakat macanan. Itulah Sujarwo. Sampean calon dokter, Sujarwo apa? Aku rasa dawake lah, aku model sing kaya lo kaya pantun parik-parik ikan itu lo. Parik-parik ikan. Oh, pantun. Iya. Piye lek awakmu? Tangan kiwa kukur-kukur. Gatelen to? Tangan tengen nyekel cido. Tengen. Tangan
Kang Kiwo gugur-gugur tak dongakno Pak Jarwo paringi ayam tentrem subur makmur. Amin. Wis wae kok rasa su. Ape jar. Ujarene. Wo dawa. Tadi ape tur dawa. Lambene kuwi lek randang rabi entuk. Dawa umure. Oh, ape iya. Benjangkane asosiasine. Nah, liane kuwi apa neh pantune? Mosok gur siji. Hah? Mong siji wae, engko liane ben sinden-sinden wong sinden 10 kok. Siji tongkas, tongkas, tongkas. Gimana lo ngrembug Pak Lurah, jenenge Pak Lurah. Saiki desane Macanan. Desa Macanan. Tuku telenan dino setu. Cakep. Tak dongakne warga Macanan rejekine lumintu. Nah, wis to. Ora apik kuwi. Apik. Tak contone sing apik. Coba, coba. Pantun to? Iya. Iya. Numpak tosa nggih momot kayu. Cakep. Oh, Elisa, I love you. Yeah. Pak Cahyo. Apa? Punya lem enggak? Untuk apa? Punya lem enggak? Untuk apa? Untuk merekatkan hatiku padamu. Neng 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 gleng cek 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 ndang tang kukukukuk. Kamu tahu enggak? Apa? 1 tambah 1 sama dengan? 2. 2 tambah 2 sama dengan? 4. Cinta tambah cinta? Apa? Sama dengan aku dan kamu. Yeah. Eh, aku rabiku kemruputen aku. Piye kon ngono wae mau nganggo parikane beres. Sampeyan ngerti bedane wayang karo sampeyan? Wayang karo aku apa bedane? Yen wayang iki saya tua, saya antik. Yen sampeyan tak sawang saya suwe kok saya cantik. Yeah. Eh, Pak Cahyo, Pak Cahyo. Ada. Bapakmu dalang ya? Dalang, kok tahu? Pantesan wayanganmu selalu ada di kelir kehidupanku. Yeah. Elisa, Elisa, Elisa. Eh, interupsi. Interupsi. Wah, ini rapat pleno ini. Ampun. Nyuwun sewu, nyuwun sewu penonton, nyuwun sewu. Nyuwun sewu. Kula wonten 10.000, Bu, mboten namung 1.000. Pripun, Bu? Meneng dhisik. Ora ngerti lek aku nesu kowe. Aku iki bojone lho ning kene. Rumang samu kok lek mu gojekan kok kenemenen to. Masamu ngono ndak menusuk hatiku. Lek gon parian ngono wae pantun aku ya iso kecil. Wah, ya pinter genah bojoku sing ayu dhewe kok ya. Cerdas. Kekengane pusat nek. Kekengane pusat iya ya wae ra. Estenyet. Ora iso dibantah lek iya ya. Aku ya iso lek gon parian ngene. Coba yen pancen iso coba kaya apa wong ayu. Golek kerdus. Wah, lah iki malah rosok iki. Neng kota Garut. Weh. Rungokno. Golek kerdus neng kutha Garut. Nggih. Bojoku Bagus njaluk disampluk parut. Tutuk tutukno. Neng Garut bulu tangkis. Yen kok sempluk pelampluk parut tak tangkis. Pak niki niku nesu lho Pak kok jenengan malah saya lho. Hah? Nesu lho niki. Ora, bukan nesu. Duka lho, duka lho. Oh, lek nesu kaya apa lek aku imbanyol wis mesem ngono dhek wis tenang atine. Ya pancen sampean ya ngerti to kelemahanku. Aku ki arep karo sampean nesu kaya apa, cemburu atiku kaya apa, lorone atiku kaya apa. Angger wis mbok esem iki atiku rontok lho, Pak. Mau tak tajani lho. Lek jeblok tak tajani. Wong wedok wong wedok ngendi sing iso bertahan kaya aku liyane aku ora mungkin neneng. Nyapa Mas tahan melu Mas Kangkok nang kene Mas. Ya pancen wis resikune dadi bojone dalang. Ganteng ya mestine akeh sing nyenengi. Eh, aja kleru Bu Guys. Ngene iki kan untuk apa ya supaya suasana itu lebih hidup, menghibur masyarakat, men Pak Lurah Jarwo seneng, yen seneng otomatis tahun ngarep bakal wayangan neh, sing entuk rezeki ya sampeyan, ngono lho. Ya, aku paham. Aku paham. Ning sampean ra ngerti swara jeritane atiku. Swara penggemar ning njaba lek ora percaya dengan okay. Adanya dialog kita dengan Elisa sampean mari aku cemburu tak rungokke rekaman ya. Sik ngadek kok sik ora ketok kok kene. Ketutupan winong, ketutupan winong. Ya. Sik, tak boleh saya rungokno saiki. Sik. Yo, tak ngadeg. Ayo.
Ben do ngerti lah bojone dalang iki ya ayu. Waduh. Ayu kuning tang. Ayo. Se ya. Sampean iki arek tak rungokno. Tak goleke rekaman ya. Waduh, muga-muga ora ilang ya. Nah, iki. Saka sapa kuwi? Iki saka penggemar saka Taiwan. Jenenge Buddha Asih. Ki saben awake dhewe dialog ning panggung. Kowe sampean jaraki karo Elisa kaya ngene iki lho. Saka ngendi wi? Taiwan. Oh, lek hartawan iki apa? Hartawan iki rungono he. Hartawan iki. Hartawan. Harta orang yang banyak harta. Iya. Taiwan. Oh, sik kok langsung rono iki. Wes. Ya ya terus piye. Eh nyuwun saya Bapak Ibu, ngeten iki niki asline bojone dalange. Saat niki coba jenengan, ibu-ibu tak takoni. Ibu-ibu, kula badhe nyuwun preso. Lek bojone jenengan ge enten jenengan jaraki wong wedok sing luweh ayu, luweh enom, luweh perawan jenengan nesu napa mboten? Mboten. Hah? Mboten. Sik ibu-ibu ngacung, eh sing kudungan. Nesu mboten, Bu? Lah, Bu, I love you. I love you. Wes foto tang. Berarti lek ngono lek aku kecemburuan nesunan kuwi salah ya, Bu ya. Salah. Ya wis lek ngono ngene wae, Bu penak-penakan. Penak bojoku takon wayuh wae Elisa, Bu ya. Piye ra sampean tak takoni bojone jenengan wayuh loro? Ayo. Eh, ibu-ibu, gelem ra? Ibu-ibu meni cocok, mboten napa-napa. Ora gelem, ora. Gelem le, muni mboten napa-napa wong kula mawon diwayuh telu. Wah. Piye endi dikata-katane endi? Nah, iki saiki ngene tak perdengarkan iki. Oh, piye, piye. Iki suara hati penggemar dari Taiwan. Sabar yen nggih, tak rungokke iki. Amas klerung. Wah, malah pedut volumene. Ayo, ayo ndamu ni. Ngene ketep telak ne. Oh kadang-kadang aku ki kaya wong gendeng ngomong dhewe. Cedek aku tak sunat tenan kok. Sopo yang disunat e? Mas Yoyo lucu. Pokoknya standby itu kalau nonton cuman bunda itu enggak pernah namanya apa? Komen di itu loh yang Taiwan hadir kadang kan gitu, jadi kadang aku nggak sempet pokoknya kalau udah ngelihat aku itu pengin tahu ini lakon ini gimana jadi aku pengin tahu sebenarnya gimana gitu, jadi kalau ditinggal komen nanti ketinggalan, makanya aku nggak pernah komen ya, fokus nonton terus, makanya kadang-kadang iya, tapi sing nonton iki lho ndelok ning greget dhewe. Mpun, Pak. Pun percaya nggih. Dadine bojoku iki lek njaraki Elisa, mengko penggemar sing ning ngendi-ngendi kuwi gemes dhewe. Lek njaraki Elisa njaluk disunati. Oh. Lah sunatine ora apa-apa, engko dikocori tukul neh. Sa? Pripun, Bu? Ngapunten iki. Nggih namung ge gojekan kok, pura-pura. Iya, tapi kok kowe karo Pak Yoke ketoke kaya enek chemistry ngono lho, Sa. Lah itu aku yo gak ngerti. Soale mungkin dulu ben dinten kula niku nonton anu lah Pak Yoyo itu lho zaman lomba-lomba itu. YouTube to? Iya, YouTube. Ku yo entuk piala juara siji kan itu. Aku seneng delok dadine yo paling saiki saking itu idolaku dadi chemistry-ne nyambung dhewe. Kita enggak pernah tahu itu setrum dari mana, enggak tahu. Ya wis. Iya ya wis aku tak ngalah wae. Ya wis. Ampun ngalah, Bu. Ngene aku. Arek tak debat to kaya ngopo? Arek tak protes kaya apa? Uang itu lek niate pancen arep setia karo bojo walaupun digoda bidadari secantik ini 10 bidadari tidak akan terpengaruh. Gitu, Bu. Ibu-ibu tepuk tangan. Pancen resikone ngeten iki dadi bojone dalang, Bu. Jenengan dadi ngrasake dadi bojone dalang. Abot. Lah aku jarake sinden lah pas ning panggung tok to, Bu Kesi. Iya. Ning pondokan genah aku yo anteng meneng. Alah gombal ketoke meneng ning yo. Lah ora tau aneh-aneh. Ngatane anak ya wis papat, omah-omah ya 18 taun. Karo watakku lek ya sapa. Buktine
kapan aku njaraki sinden yen nenek sampean. Ora tahu, Bu. Iki lho, bengi iki ya pas ana Bu Kesi padha. Kan ning panggung. Oh, ning panggung. Ben isa diumbar wae, ben seneng atine. Wes tutuk nang kono. Pokoke aman kok, Bu, niki cuman di panggung. Kalau di bawah panggung itu enggak ada, cuman WA tok. Iya, wes. Eh, kowe iki malah kok omongne iki piye to, Sam? Kowe iki piye to goblok ora? Aku dadi penasaran. Panjenengan selama niki nggih, kula dadi bojone Pak Cahyo Kuntadi, jujur mawon. Saya enggak pernah namanya buka HP-nya suami. Demikian pula suami saya juga enggak pernah buka HP saya. Itu privasi. Tapi gandeng iki mau kok Elisa nek pengakuan kuwi aku suwe-suwe pengen buka lho. Curiga lho aku. Isine karo sapa wae? Dibuka mawon Bu, itu WA-nya itu cuman misalnya Pak Yoyo itu tanya kayak gini. Eh, ini tuh carane upload Instagram ki piye to, Mbak? Gitu. Kan rada kuno. Lah mau jawab piye, ayo terusan. Lah mau jawab piye nang WA? Sak niki mang foto riyen, Pak. Ngono terus di foto. Fotone ya pas dalang gaya wes kok ngisor gini. Terus eh, nyapa kok awakmu balesi WA kok mburi kok kayak gambar waru kaya karo mopo. Iya. Itu bukan waru, itu gini loh. Nah, itu bagus, benar-benar presisi gitu. Oh, aduh tiwas GR aku. Terus aku di upload dati, ah aku ngene iki lek era kelingan wis duwe anak papat aku minggat tenan mulih aku mulih nang omahe wong tuaku mboten lho niki wah lah lek sampe ngomongne anu sik to buke sih mulih ngene moro tua berarti ngene pakku no iki padha wae iya kan aku lek mulih nggone Pak Sukron kan malah aman dadi aku mengaduh karo Ibu Suci karo Mbah Sukron Pak Bu kula niki anu purik kalih Mas Yoyok mergani Mas Yoyok senengane njaraki cah wedok-wedok kula lara ati kula tak mutung purik teng mantuk teng Mah Blitar mawon. Lho lumayan aku njaraki cah wedok timbang njaraki banci. Ayo. Asem-asem dilani. Lah iya, gila to. Aku ya gila kok ya. Senengane. Oh. Lah, mau lek nek request to. Nggih. Ah. Wadah sangat niki, Pak. Ah. Ajeng kula waca nggih. Ini aku juga menyampaikan yang dari kemarin itu waktu 1000 hari Pak Seno kebetulan belum terbacakan ada kiriman dari Kanada khusus untuk grup Madangkara. Wah, ngono kuwi ternyata Elisa kesini membawa rezeki untuk kita. Piye kuwi kata-katane? Tak goleki kok chattingnya akeh banget. Iya, saking banyaknya. Sing chatting kok nggenku dihapus lho, Sa. Tak incengin delok jale. Oh iya, asem rano. Oke, nenek wes ketemu lah. Sugeng dalu nderek nyimak dari Kanada, nderek dedungo kangge almarhum Ki Seno Nugroho kagem Ki Cahyo Kuntadi saha kru karawitan Madangkara, sugeng makaryo. Matur nuwun paringipun pasugatan ringgit purwo ing dalu menika kangge sedoyo mawon salam saking kulo Mas Tris dan Mbak Anis dari Kanada dikirimkan 1127,891 dolar pokoknya ini nek di apa rupiahkan 1.125.000-an itu untuk khusus Madangkara udah tak kirim ke Bu Kesi ya siap. Buat kas nggo tuku jare. Oh ndek ibunge untuk jare ya sana ya. Ini ada lagi Elisa. Saking salame merdeka. Derek memuji mugi-mugi desa macanan dalah sedaya warganipun tansah pinaringan kawilujengan lan karaharjan. Amin. Mbok bilih wonten wekdal kepareng nyuwun tembang Kelinci Ucul ingkang sanget dipun remeni Mas Lurah Macanan saking Bapak Heru Kusnindar, Ketua DPRD Ngawi. Wah. Piyayine wonten mboten niki, Bu? Nggih. Mboten rawuh nggih. Ning sampun kepareng transfer teng. Mbok menawa mirsani lumantar YouTube. Nggih. Ping kalih niki enten malih. Saking niku Elisa Gino Baladewa. Oh, Pak Putra Dikari. Nggih nyuwun genduk diajeng mengke sambung wanci dalu ingkang nyekar Mbak Elisa sami kalian nduk diajeng niku sampun paring taliase. Oh, nggih. Ugi menika wonten saking Pak Kades utawi Pak Demang Brubuh. Kakak kandung dari Demang Macanan. Menika ngersakaken tetesing tresna kalian ninggal katresnan. Ninggal katresnan sampun kula aturaken kala wau. Wah, ngono. Nggih, kula tak mundur nggih Pak Dalang. Lho, aja. Lanjutkan aja sama Elisa. Enggak. Aku tak nongkrong. Jangan mikir. Gitu dong sayang, jangan gitu. Aku tanpa kamu itu enggak berdaya gitu.
Mau lek ana pamundhus sing duet to, ayo to. Enten iki saking sobat ngebiar Indonesia. Oh. Kemarin itu minta mawar kuning dan pangkur Semarangan udah dipinangkani karena senang terus kirim lagi transferan untuk Bu Kesi dan Elisa, silahkan duet lagi nanti boleh tembangnya yang sedih-sedih ya gitu. Aduh, iki sing sedih-sedih itu lagunya Mbah Gesang, boleh milih mau luntur atau pamitan. Oh iya. Kelinci ucul jenengan macanan kok nggih senenge kelinci to. Tegese kelincine dipangan macan. Oh, kelincine dipangan. Oh, bener. Oke, okay, niku kelinci ucul sinten kula napa sih? Jenengan sik. Ayo. Oh iya. Tapi kalau bawanya ganti boleh enggak? Boleh, bebas. Boleh. Oh ya ayo Bu. Lah ya mulo ngaku kok Bu Kesi. Iya wis ngene. Tulung ana kuwi adikmu ya. Adi. Lho adik. Adik bener sih. Lah tok endi? Iya. Iki sing urung tak jaluke pendapat iku yoga-yoga ku kok. Kanca-kanca yoga pengrawit sinden jujur atimu ya. Pokoke Bapak Yoyok kuwi Rabi Elisa, seneng karo Elisa kowe ikhlas ra? Sarujuk. Ikhlas. Aja lah e, sik ning jure. Pak Bos, pertama Pak Bos. Pak Bos, jawab Pak Bos. Jenengan guru kula lho Pak Bos. Setuju ra mau? Setuju. Keparat kabeh. Ayo timbang kepala. Iki anak-anakku tak gedhekke kabeh malah koyo ngono iki perlakuanmu karo mbokmu cacah. Abot-abote wong golek duit. Abot-abot pengen golekne susu anak ya kaya ngene tak rewangi kaya ngene ora apa-apa. Kalah ngalah ora apa-apa demi kebaikan. Ya ora apa-apa bojoku ning dalan diecer-ecer ning penting mulih kok balik utuh. Lambene padane uyuh diecer-ecer. Sing apik to karo suaminya itu. Oh sampean karo aku ya tidak hormat to. Bermesraan karo wong. Siap, kurang. Hormat. Bawane Bekasi ya. Para penonton Bu Kesi swantene sae nawawon. Sae. Ae bojoku. Iya ning kene dilem. Coba mengko lek aku mulih ning omah sing di SMS yo Elisa. Anggo gambar waru. Asine aku ki yo wis mbatin lho. Asine aku tak empet lho, Pak. Sa jujur wae, kowe aja nemen-nemen lek njareki Pak Yoyok. Mumpung ning kene, aja nemen-nemen lek mung SMS sing nganggo love-love ngono kuwi. Nggih mengke tak delkon mawon Bu Pak Yoyo. Aja no nek job piye didelkon. Oh nggih. Sing job aku wae, sama rasa hubungan karo Elisa. Nah, sing hubungan karo sinden bayar sindene aku wae, nah. Lanang rasa melu-melu. Aku tak ngejob peniti-peniti kuwe. Cocok. Ayo. Mangke kula aturaken dumateng kadang kula Sinarawadi ingkang saking Dungkayon Dung Putri Ngawi oh Mas Rudianto. Kuwi panjenengane sing dadi pengarepe seniman-seniman Ngawi. Uga adik-adik saka Sanggar Bodromaya kuwi mbiyen dibimbing karo Swargi Pak Samsu. Matur nuwun. Lek mirsani wayang sing apik wae sing dijupuk sing ala aja dijupuk. Ayo, ngono kuwi.
saya wis cerdas kok. Ya, Bu. Sakniki adikku wadon Elisa, tak warai coba saya. Cobi, Bu. Saibo. Deroke ya. Saibo. Aku seneng lek calon do rukun. Konangan ya. Nang guyub rukun ngene tegese ora ana sing bentik, ora ana sing tukaran, seneng aku. Dua wae sisan mumpung buka si jumeneng kok. Ning Mbak Elisa dhisik sing angkat. Ya. Ya, Mbak. Menika nggih kula aturaken dumateng Mbah Min saking Sencaki Sutresna Ki Cahya Kuntadi ngangkeparang rawuh wonten ing lokasi. Matur nuwun Mbah Min. Ya, ugi saking pepunden kula Bapak Profesor Imam Robandi saking Guru Besar ITS. Mantap-mantap madangkara malam ini di Jogorogo. Ikut bangga kampung-kampung ikut mengembangkan seni budaya Indonesia. Ugi saking Bapak Haji Daryono Klecorjo Mejayan Madiun nderek wungon Pak Cahyo caruban ugi monitor. Weh, mbah nuwun.
saking Pak Marsono pilang kenceng nggih sugeng dalu Pak Cahyo nderek monitor saking Pulirejo pilang kenceng nggih matur sembah nuwun. Mriku enten malih mboten Mbak? Sampun niki tadi udah semua saya haturkan, cuma dari Pak Putra Dikari Kino Bolodewo tadi via Mbak Diajeng udah dibacakan Bu Kesi juga. Oh iya nggih nggih ngersane napa Mbak Diajeng wae sambung wanci dalu wae nggih nggih. Ya coba kaya apa ya nak, ganteng jadi pundut sampean ya gini. Ayo main ngancani Mbak Elisa Diajeng Chandra Mulia saking Kerek Tuban. Ayo dan bocah yo menik-menik tenan. Anggere wis di dandani cara sinden ngono iki pecah pamore. Ayo pecah koyo gelas. Heh? Pecah koyo gelas ae. Gelas wong nggih ada ngombe. Lah aku? Heh? Aku? Aduh mati aku. Ayo. Saka sapa matur nuwun sik sing keparung tresnani mau no? Nggih, mau saking Pak Gino Bolodewo. Oh, Gino Bolodewo. Ngersake apa mau? Sambung wanci dalu. Wah, nggih, siap. Heeh, men dikancani karo Mbak Elisa, ngono ya. Oke. Okay. Niki memang apa? Requestnya berdua. Berdua. Oke. Sip. Mau pun nggo wong loro lho, engko. Heh? Berarti engko nggo wong loro lho. Lah wong transfere ning buke sih yo. Waduh, ya wis. Wis masuk masuk bendahara. Masuk bendahara. Aman-aman kok metu yo dicasne sampeyan. Aja kuwatir no tetep kuwi ora. Pira to? Heh? Pira? Pinten, Mbak? 300. 300 potong pajak kali selawe engko dadi. Beres lah. Ayo. Ya dibawani ya coba kaya apa? Sambung wanci dalu. Ya nak, di sini nak. Ugi kula aturaken dhumateng kadang kula sepuh seniman wonten ing Ngawi, Pak Suwito menika kepareng mirsani wonten ing Jawi. Mriki Pak Wito pinarak panggung mriki kalih gayeng-gayengan mriki. Ya. Apa Mbak Lisa? Yo. Gambarmu
gula. Ronggongan terakhir di Jaipongke. Oke, siap. Ayo. Siap, Pak Dalang. Hah? Siap, Pak Dalang. Oke. Siap, Sindenku. Ayo, Birku. Ayo, Bir. Thank you.
rasa tenan. Truk mumpung isih pilok barang. Apa iki dalam rangka bersih desa to? Ya. Yo ngaturake lelagon bersih desa katur marang Pak Lurah perangkat kabeh bini sepuh lan uga sedaya warga masyarakat Macanan bersih desa. Yo. Mbak Elisa ya. Siap. Wah, aku kecilik tenan iki. Iki lho, Mbak. Iki lak setengah siji to. Oh iya. Mati Pak jamku. Tapi emang ini pagelaran malam ini tidak terlalu terasa, Pak Yoyo. Apa iya? Iya, alah, aku enggak ngarepku muni ngono. Ngerti-ngerti setengah tiga. Oh, bareng tak barne gara-gara jam 3. Wah, pacah to. Oh, Ratenanan, kalau ini hari ini aku mood banget ini, seneng iya, aku, nggak kerasa dari awal sampai sekarang nggak ngantuk aku. Alhamdulillah. Seneng aku Pak. Yo, malah harap aku ini setiap jenengan pentas bicarane, walaupun pamane capek, pamane ngantuk, tetap semangat. Jadi yo, karakternya tetap anda itu bahagia. Waduh, Pak ini mumpung aku mau biar kita maju lagi ini dilala kan disapa sama Papa Prapto, biar kita sama Mbak Uun. Kita mempersembahkan satu lagu adalah Meniko Bodang Kuning. Waduh. Iya. Pamundute Pak Haji Moka Mas Suprapto. Iya nene dekengane papa yo. Oh iya iya. Iki golekne sindene papa-papa iki ya. Iya, kita kasih-kasih dulu. Nggih. Sir kita Mbak Uun jan iki yes, nampa wahyu bisa to. Ayo. Wahyu Kamulyan Jati san ayo. Selamat malam. Iya. Ramaide teh iki pancen ya Piai Pusat to. Ayo. Padang Pak Suryane. Salah. Enggak, tegese lek ora Pak Prapto kan Pak Gunarto. Kuwi pusat kabeh kuwi. Kula sinten-sinten kok sing ngajak ndek jenengan bareng. Hah? Sinten-sinten. Wong oh, nderek jenengan bareng ngono kok. Aku ngenteni piai-piai kuwi prae. Utawa jane aku dhisik gandeng piai kuwi dadak akhire aku yo kok kalahne ora. Marane aku nggih royokan terus lho ngene iki. Lah kok pancen ayune kaya ngono lho aku ora maedo. Aku kimbuh lho ngene iki. Ya ampun. Aku kimbuh kok Pak nek Pak. Rene tak koplak ora. Ayo Bodang Kuning Pak. Langsung segera Pak ini. Dari langgap langsung wah yo gimana Pak. Oke siap. Oke. Seger-seger kan. Bodang Kuning. Nggih. Mbok menawi Pak Prapto tasik mirsani upamane sampun istirahat mesti sesuk buka langsung. Lagu saya di anu enggak dinyanyikan apa enggak?
Nanti ora tarik kembali. Merongos dan gimana kadungi blonjo. Ayo. Bodang kuning mangkok tetes.
malam ini, pagi hari ini ya. Semakin hangat suasananya, Mas Bagong, Mas Gareng, Mas Petru. Oke. Iya. Masih bersama New Era. Sadal gue. Kita naikkan lagi ya. Anu mau sing apa pamit mulih mau? Oh, pamit mulih boleh. Bu Kesi. Ibu Kesi. Ayo. Sama Mbak ini sekalian, Mbak Sulis. Sulis. Ayo ben sisan. Ki pokok men sindane 10 ki yo maju telu-telu ngono lho. Heeh. Winong karo Tuti durung lho, Pak. Oh, habis ini. Habis ini kita akan habiskan. Kita akan habiskan, Bu. Oke. Ya Mbak Lis, ayo Mbak Lis. Ya, berdiri. Nah, iki Bu Kesi wis kadung latihan ning kamar mandi iki. Ayo. Bawane piye diapalke pisan. Ayo. Pamit mulih iki apik iki. Ayo. Pokoke iki sejenis karo luntur kae lho. Ya, heeh. Sak bawane coba saka Bu Kesi sik. Yo. Asmarandana yen ra kleru. Lilanono pamit mule. Wah, marai ngeres sih. Ayo, manjane karaktere ngono. Kawulane larke diko. Iki lumrah. Aja dipikir banget-banget. Aja nganti apa neh generasi muda putus nang jurung guling apa kuwi. Aku mbiyen le putus bolak-balik malah seneng. Kowe diapurmu kaya luwak apa jenenge. Lah maksude ngene lho. Sesuatu itu jangan diperjuangkan mati-matian ketika itu tidak dibawa mati, ngono lho. Oh iya, HP. Info kon di pusat iki. Yo di BBT enggak sih ya dirasakne kabeh Lilanono pamit mule pasti kuyen tete jodoh. Oh,
Eman, Eman, ninggal nembang ini ki kaya sing apa sing lanang ndelalah dalang sing wedok ya seniwati terus akhirnya sing lanang tundung ka omah mung gawa tas keprak karo wayang sak eblek sak akeh duh oh, iya. Sarki omah-omah ning ndi heh nek mung gawa sak keprak karo sak eblek pi mau njuk omah-omah ning ndi omah ning ndi piye ngekos iya mula sing wis omah-omah ora sak kakean pula lho sing apik-apik sing lurus-lurus wae. Wis dirungokake. Ha iya. Nyatane wong wedok lek ora lurus ya ora seneng. Ha iya. Melu-melu aku kowe. Ha iya. Sing dereng sinten iki? Mbak Winong. Mbak Winong kali Mbak. Gise. Kesayangan kita semua. Ayo, Tik. Wah, waranggono saka pusat iki. Ayo. Nong, Winong, ayo berdiri menyat nong. Yo, ayo nong berdiri nong. Ah, iki mau jane nek Pak Mundut saka Pak Demang ing Brubuh sing mau ngersake ninggal Katresna karo Teteh sing Tresno. Arep Teteh sing Tresno monggo, arepe diganti liyane sing padha apa kuwi apale ya ora masalah. Apakah mboten ganti ora apa-apa. Sing penting kudu cah telu iso kabeh. Nggih. Anu mawon nggih, gelo napa loro ati dua. Waduh. Oh iya. Sing pundi, Pak? Loro ati. Loro ati. Oke. Loro ati dua coba diaturake iki. Jos-jos iki. Ayo. Iki le joget iki apik kabeh. Iya. Yo kabeh iki apik janjane iki sak rek iki 10 iki apik kabeh. Monggo, loro ati dua oleh trio sinden Mbak Elisa, Mbak Tutik karo Mbak Winong Nawangsih. Dedos.
Iki mau sing rung diaturke sing bernapaskan religi apa? Kunci surga. Wong ngetane Pak Lurah ki ana musala. Ha iya. Diaturke sing bernapaskan islami merga piyayi macanan kene khususe ingkang islam iki pancen tuwajuh anggene ngibadah anggene manembah kelawan Gusti ingkang nyipta jagat. Bener. Monggo. Supados sedaya pinaringan berkah saking Gusti Allah ngaturake miftahul jannah. Ya yo.
ojo elingo urip neng dunya uripe mung watara kula padha sungkem mring Gusti Kang Maha Kuwasa anuti wulang suci sarwa pitutuh agama sih bernapaskan Islam namun suasananya seger. Yes.